Bubar mangan paling enak udut dulu, bubar ngombe paling enak udut dulu, bubar joget paling enak udut dulu, udut dulu, udut dulu. Aku nek ora medun pekeuh karo para tamu, nek medun kebanjiran aku ya susah aja. Kebanjiran kau gak bisa mulai neng kene aku gak duwe nggon. Nek cara denggon aku ya wani cah. Nek dipencil wong kene piye? Kembang rawit jaran dor wali e bro pangrepose bro. Ah sing ngomong sik. Ye ye. Semangat coy, semangat. Yeah. Kembang rawe jaran dor. Wong walu sampur dipun tambah kalih dados walu ngemuti ingkang rawuh menika kathah sanget pramila awet caking minat sing medal namung ngantos jam gangsal kula tambahi kalih dados walu ngajeng tiga wingking tiga kiwa tengen setunggal setunggal walu nggih saking kene rawuh ora nampa sampur ayo. Kok genep piye ya urung genep ah. Ayo De Siti, maju Siti. Koplo terus, koplo terus. Koplo jalan. Kemana lawe iku kali pasane
Saya tak urus, iki mau kuasar nengi saya.